Lor, iki jenenge Wader Crispy UMKM Lestari Makmur iki nang Gilis lur ya. Iki ana apa? Wader di crispy iki. Jajal Mas Lavare. Enak ora? Wih. Iki nganu ya, crispy banget ya lur ya. Wader apa gadol? Wader nah iki nek gadol kegedean, nek wader kecilian. Enak tapi. Enak. Gurih. Terus kowe ya pas. Sik. Iki nek pengen tuku nek ndi iki? Nek ngene wisata Silugunggu Bestari. Kira semeneh. Hah? 12.000. Sebenarnya berapa? 12.000. Yuk murah lah, semono berapa kok. 12.000 murah mereka. Ya tinggal makan aja kalau dikai apa? Nasi, mie enak ya. Dalem. Iki enake digado ya. Iki kebak lho iki mang karek sithik dipangan wong akeh soalnya. 12.000. Oh. Apa pakanan spaghetti? Kowe doyan spaghetti? Enak wader iki, Pak? Lho nek roti, Pak. Nek roti. Iya, nek roti. Misale iki piye? Bumbu desa apa? Bumbu desa. Lor, silakan aja ya kulineran di sini. Sampai malam pun ya rame gini. Masa ora jauh deh? Murah ya? Murah sih. Murah. Iku angketnya titipan. Paling 10 kono untuk orang. Tapi murah loh. Ya murah. Enak nih kan.